Dino Minggu ning endi, guys? Dino Mingguku kuwi tetep ngapeli warung mbokni. Ning kene menune sego pecel karo es teh. Tapi embuh nang opo kok rasane iki beda saka sego pecel sing liyane. Apa maneh bayeke kuwi garing krenyah banget to, guys. Ning kene tak sarano sekitar jam 6 luwih saitik ngono. Soale nek wis jam 7 kuwi wis entek. Delok entoh sing tumbas sakmene akeh. Selamat hari Minggu, Besti. Iki sarapane sego pecel. Peh kewaring pol enak. Sing jare kangen ngene iki lho. Bismillahirrahmanirrahim. Enak. Kulupane kembang turi, godhong telo terancam. Terus mantul nindi nih nek gak ning gone warung gone Makni. Bulak Rejo Gang Songo, guys. Lagi pasar ke mama apa? Makan minum. Makan minum. Wami. Suasananya penak ning sawah. Kiwa tengen iki sawah, Bos. Sawah persawahan. Nggih. Sing tebas rame, guys. Saking rame iki mame ning ratan ini. Menikmati makan. Kasih. Tempatnya penuh. Iya mau. Jalan-jalan. Cepet, Mbak. Nggih. Cepet, Mbak.